Nembangi malah wedok do cerewet. Nah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Apa iso dhuwur muni kabeh. Apa? Piye? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ya wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Mau pendel. Pendel. Ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya. Padha petuk e. Heeh, petuk kabeh. Sak dalange barang kuwi. Delang ya petuk. Ya ora nek aku. Saji sesat
tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kabeh badan gede mengkoke ing sama kaya sing eling bapak iku budaya pancene bener kandamu matur sembah nuwun ya ayo dibuka rasane kanca-kanca isih kepareng pengrawit ya sowan saka Ngayuja ya pesinden ya sowan saka Ngayuja tak tepungke ya nak ya sing mepet aku iki Mbak Anting Lambangse wo piyai kene mesti prisa kabeh putrane Pak Sun Gondrong oh putrane Pak Sun Gondrong ya Raka Mas Mbak Anting Lambangse ya matur sembah nuwun iki nek bapake ora ngasta mesti biasane sok nusul oh nusul putrane ya sing sijine kuwi Mbak Orisa oh Mbak Anting putrane Marsun Gondrong Mbak Orisa putrane Mas Sanslik oh. Sanslik kuwi putra petani biasa no ning bocahe pancen sregep tenan ya iki sing meteng oh iki sing gulang-gulung mau wis izin karo aku Pak kula jan ra awake ra karo-karuan mengki nek mboten kuat kula tak mudhun lho nggih Pak nggih aku ora apa-apa ya Mak ya nggih matur sembah nuwun saking SMKI Surabaya ya padha rawuh mrene jurusan pedalangan oh iya matur sembah nuwun wah jan bocah-bocah wah akeh banget ya bocah SMKI no iya calon dalang-dalang kabeh calon dalang kene iki petrokimia ya ana apa sanggare apa mau jenenge lak tak catet iya sanggare ya pedalangan ya ana karawitan ya ana werna-werna ana iya kejaba nyiptake bibit utawa nyiptake pupuk kene iki ya nyiptake seniman seniwati saka sanggar saka petrokimia kene wah ya luar biasa Mbak mau tekan sapa Mbak Orisa jejere kuwi Mbak sapa jenenge Mbak Ika Suhesti oh iya sekolah ladan Gunung Kidul padha prisa Gunung Kidul iki terkenal mbangane Yojo terkenal Gunung Kidule oh iya ya Mak iya jejere meneh iki Mbak Elisa Or karo Salaso sing dikandhake karo Pak kepala mau ya kuwi blesteran no oh blesteran gembel karo Gibas iya ngono ya Mak matur sembah nuwun asline mboten blek ning pancen bapak ibuke sing asline kono oh iya Mbak Elisa Or karo Alaso engko perkara petrokimia wis tak dawuhi supaya sinau ben dijelaske karo Mbak Elisa mergo panjenengan iki arep nyinden kaya ngono ning S2 psikologi ya dadi mesti luwih pinter dhek mbangane aku ya jejere meneh kae Mbak Tatin Lestari Andayani oh iya kaya sarjana seni jejere meneh kae Mbak Ayu Purwa Lestari kaya sarjana seni oh jejere meneh kae Bu Prastiwi oh SMP lho sampun manak ping 7 oh tak kira nek SMP tenan lho ora ayo wis sing sepuh dhewe kono ya matur nuwun akhirnya ki ana pamundutan goyang Semarang lali janjine karo Liwung oh iya katur seluruh keluarga besar PT Petrokimia Gresik selamat ulang tahun ke-47 oh iya nyuwun tembang Podang Kuning Mbak Elisa dipun paringi bawa kalian bajing loncat Mbak Ayu saking Nugroho CH oh iya matur suwun Pak Nugroho CH ya sembah nuwun Mak oh iki walike ya ana meneh dalam mendukung program transformasi bisnis bagi tercapainya kinerja perusahaan yang lebih baik dan dapat memenangkan persaingan di era persaingan wah akeh banget ya sesuk wis difotokopi didongke para lenggah wae heeh matur sembah nuwun
Mudah-mudahan pergelaran wayang kulit malam ini mampu menjadi tontonan hiburan yang menarik dan bermakna bagi kita semua, serta sebagai cultural education di tengah-tengah kesibukan aktivitas kerja, sehingga terbebas dari kepenatan serta kejenuhan kerja dan dapat membangkitkan kembali semangat kerja yang lebih baik. Demikian sambutan saya, semoga Allah. Oh, ini sambutan toh. Oh, tak kira kon moco ya lah. Wali ditulisi kok ya wah iya ora apa-apa. Marang saking mempengmu kok. Saking semangatku kok ya matur sembah nuwun. Mbak Elisa panjenengan ingkang dipun tunggu para lenggah semanten ya. Ayo Pak sampean kudu jumeneng. Klintang-klintang numpak andong abel klingklong. Ya opo, ya opo kabeh, ya opo. Ya opo, ya opo. Oke, meneng kene ya opo kabeh. Ya opo rek kabeh. Ya ciri khase karo Yojo beda karo kene. Beda. Sowan endi kowe Mbak Elisa? Petrokimia Gresik Pak Seno. Ya seneng banget nih pertama kalinya. Iya. Bisa ke sini. Basa Jawa, ora basa Indonesia. Ya pisanan aku teko mrene. Ngono kuwi. Men kowe iki basa Jawamu men ora kagok banget ngono lho. Iya. Ya oke nganggo basa Jawa oke. Iya. Wis mubengi kene 500 hektar wis tak ubengi padake. 500 hektar petrokimia wis mubeng kabeh aku. Pertama mau stadion wis tak ubengi ping 7. Ngantek lempoh sikile. Heeh, terus kowe jare mau tekan alun-alun aku. Tekan alun-alun barang. Oh iya ning alun-alun tekan weruh ana rumah sakit petrokimia barang. Mresake utekku, Pak. Mresake apa? Utekku. Utekmu rasa tok mresake kuwi wis gejala edan suwe kok. Iya, tadi. Ya, ora apa-apa. Ini Pak, tadi aku mau meralat ya. Meralat apa? Kan Pak Seno bilang ini nggak ada hubungannya, maksudnya antara wayang sama transformasi. Saya bilang ada banget. Wah, ada banget Pak. Karena apa? Lakonnya kali ini apa? Gatot Kaca Lair. Nah, ini kan yang diusung sama Petrokimia ini adalah tentang transformasi bisnis. Besok Indonesia itu di tahun 2045 di 100 tahunnya kita tuh kemungkinan bakal jadi negara maju kelima. Jadi punya PDB itu urutan kelima di dunia. Jadi sekarang kita memang masih berflower ya kan? Masih berkembang, negara plus 6 yang berflower. Berflower. Itu anak-anak muda bilangnya berflower. Berflower iki apa? Berkembang. Oh. Ya, terus besok dari tahun 2036 terus mau naik ke 2040 besok 100 tahunnya Indonesia ini, besok kita bakalan jadi negara maju. Kenapa? Kita udah masuk ke era digital. Makanya sekarang itu banyak perusahaan akan membuat dirinya lebih maju lagi. Hubungannya apa sama transformasi? Gatot Kaca kan dimasukin kawah Condro di muka. Bar mlebu jedejeng dadi Gatot Kaca nganggo kotang Ontrokusuma Caping Basunondo. Kowe kudu hafal mergane Bapak Kepala Pau ngendikake kamu itu lulusan isi jurusan pedalangan S1. Kotang Ontrokusuma Caping Basunondo terus apa meneh ya? Lali Trumpah Madu Kacermo. Trumpah ki apa? Apa sing sikil? Sandal tua teklek nek cara Jogja ya. Dari yang bayi dia keluar jadi bisa terbang, bisa mengalahkan
Ya engko ceritane ben nonton. Nah, mosok yo tak kepoin saiki yo kudu nonton wayange ya Pak. Bener kudu nonton. Ya, wayang. intinya besok semoga transformasi bisnis di petrokimia bisa berhasil. Jadi bisa jaya. Sebagai perusahaan yang ya perusahaan pupuk ya yang sukses banget loh di Indonesia ini. Udah Oke. masuk PT Pupuk Indonesia juga. Ya, 60% mencukupi semua Yes. petani di seluruh Indonesia. Ya. Ya, waduh. Seneng Pak pokok men. Muga-muga sesok ditimbali meleh. Sing angkon sapa? Amin. Ya muga-muga kok. Dene ora ya ora apa-apa. Ya kan spesial ulang tahun yang ke-47 patang doso pitu. Patang doso pitu. 47 aja tok basake. 47. Heeh. Nah, nek garis yang Indonesia diwalik 74. Dadine Iya. angka yang sama. Semoga bisa sama besok jayanya bareng. Petrokimia juga ikut bareng naik. Indonesia juga ikut maju. Sama. Soalnya memang waduh iki duren iki nek ngomong gini iki. Apa? Entrepreneurship kita itu harus kita walaupun yang orang kecil lah sampai yang industri yang tinggi itu orang yang besar semua harus sama. Sekarang anak-anak muda juga pinter loh Pak. Kita jualan opositi Mbak Ayu misalnya bulu mata didol online shop. Wah wis dadi langsung engko langsung kabeh do tuku pesen ngono. Aku dodolan kaos yo do pesen ngono kuwi. Saiki iki yo padha. Iki wis mlebu Tokopedia aku mau ndelok wah luar biasa. Memang udah ke online sekarang. Petrokimia kene. Iya. Wis nganggo pesen online. pakai online bisa. Pesen pupuk wis nganggo online. Yo online padake. Sesuk suwe-suwe pupuk ki saka apa? Pupuk ki saka telek. Teleke online iso ora gitu. Teleke online Pak. Piye carane? Ah ya ora ngerti aku. Saya nganu kok saya maju kok. Iya. Iya. Kita nggak meninggalkan yang lama kok ya kan. Maksudnya Oke. sama ini semua untuk petani. Ini Iya. juga sama Pak Seno juga mengalami transformasi yang dulu wayang itu nggak ada. Kita nggak bisa lihat pakai media sekarang pakai YouTube. Pakai Iya, YouTube, iya. Besok iya. makin maju lagi. Jadi budaya itu maju, sosial maju, bisnis maju. Indonesia keren pokoknya. Ya, padake, cerdas sih. Indonesia keren. S2 ming dadi sinden. Ayo. Walah, iki nek aku rada di sini. Aku jane nek kowe ceramah akeh banget iki sok mesake lho Malensa. Piye kenapa nih? Utekmu iki jane ora pas dienggo ngene iki. Oh, iya, Maksudnya kowe iki kudune. mbok golek pekerjaan sing luwih Apik, apa ya? asisten direktur apa-apa ngono lho. Jane ya Pak. Ning Lah, kowe piye? tak pendak-pendak tak unekke ngono kuwi, saya itu enggak ingin seperti itu, Pak. Saya itu cinta budaya. Kuwi sing luar biasa. Kandhani kok Elisa yo. Ngene iki nek ora ono maksudnya kan aku iso ngewangi ben kabeh ora buta hal kaya ngene. Dadi Bener. kabeh ngerti Arep padake. Sinden klebon kaya kowe kuwi jan iso pinter-pinter kabeh. Iya. Apa kelebon padake Maksudnya aku demit. sinden ki ngene iki terus klebon sing uteke kaya kowe kuwi tenguk neng kono kuwi engko pembicaraane sinden ki ora mung bangsa pembicaraan cara sanggule sesuk ganti ya ora ning pembicaraannya lebih tinggi ngono lho dadi mereka berpikir lebih luas lah. Ayo kowe barang tau dalange. Dadi kudu mikir tau saiki. Ayo kudu ngono kok. Aku kan mikir apa? Ya mikir apa sing rada keren siti ngono lho ben ketok cerdas lho sindane cerdas calane kudu cerdas. Ora sik kok ben ketok cerdas itu nanggepmu aku ki bekok ngono apa iki? Lah ya bentino ngomong dhewe disauri dhewe nangis-nangis dhewe guyu-guyu dhewe. Wong tak rewangi tak sauri dhewe nangis-nangis dhewe ki ya goleke pangan kowe kuwi padake. Iya Dek. Nek aku ra edan ngene iki ora ana wong nanggap kowe arep do mangan apa? Oh iya ra sida nyinden aku ya Pak. Ra sida ninden Oh kok iya. ya. Makasih lho Pak. Caedan ora iya. Yes, Anjen Sawan. iki ya cah pinter kok ya ning mbok. Anu pun S2 psikologi kok ya. Dhek cinta budaya kok no. Nek sing kepengin ngangkat dhek dadi pekerja kantoran ki akeh. Ning pendak-pendak anggere weruh aku terus, "Pak, saya itu nek weruh sampean mboten tegel ajeng ninggalke." Ayo wis kowe kus nyinden terus wae. Nggih kula tak nyinden terus. Iya, terus tak kon hitung-hitung. Saiki hitung-hitungan wae. Kowe dadi asisten sesasi bayaran sesasi pisan. Saiki ben bengi kowe melu aku. Monggo nek ben bengi ping 29 ping 28. Wis pira entukmu? Oke sindene Pak, wis sinden wae rasa angel-angel aku. Iya ning boyoke ya tugel rasane omben bengi. Wah, tapi ra apa-apa seneng tenan Pak melu wayangan. Seneng saking senenge. Ya dipertahanke. Jelas ya, nggo budaya kenapa tidak ya kan?
Nggih, ki uga juga telah hadir bersama kita Direktur Utama PT Petrokimia Gresik Bapak Rahmat Pribadi. Halo Pak Rahmat Pribadi. Bersama Wah, Ibu Tata Rahmat Ibu Pribadi. Tata, wah, luar biasa. Kehormatan Pak kitai bisa kitai. Awak dewe iso sowan di depan direktur langsung. Nggih, juga hadir Direktur Transformasi Bisnis PT Pupuk Indonesia Bapak Nugroho Kristianto. Ya, luar biasa. Lan Bapak Joko Utomo Direktur Operasi PT Mega Eltra. Ya, wah, jan matur suwun ya. Iki Pak Joko Utomo ketoke sing nimbali awake dhewe ketemu nang Taman Mini mbiyen kae. Oh iya. Iya. Berarti sesuk ditimpali meneh bakal Lengganan no ketoke. Lengganan piye? Ya iki biyen ditimpali, saiki ditimpali, sesuk timpali meneh, timpali terus, Pak. Amin. Sing dijaluk ya ngono kuwi ya. Nggih. Yen neng sing nyuwun tembang sa. Nggih, wau panugraha nggih. Podang kuning. Podang kuning dipun paringi bawa sing kersane Mbak Elisa. Siap. Saking Pak Nugroho Kristianto. Oh iya. Ya. Apa iso? Well, bocah iki lagi ngetren no. Ya ning YouTube lagi viral. Oh iya. Ngono ya. Wis ngendi-endi jalukane wae Elisa. Ya. Iya, jalukane Elisa. Yen dek urung dadi sinden iki alah. Anak kos. Heeh. Anak kos ya. Nangane ming ngangger esuk Indomie. Awan Indomie. Awake mengkingking ra karo-karuan kae. Kok iso ketemu karo kowe? Anu le apa jenenge entuk sarjana S1 meneliti aku. Wow. Melu aku ngetutke aku nang ndi-ndi anggere anu kok wah kok kayak bisa seperti ini ya Pak, saya pengen anu meneliti sampean. Nah meneliti terus dasarnya bocah suarane apik iso nembang. Oh terus takjak. Oh terus rada kopen iki. Oh iya rada lumayan iki mbiyen rambutnya brindil elik tenan mbok sumpah. Oh to belet rambutnya elek wah kayak gelawu ya kulite rapopo ini kan pinter kowe ya lunga we tak tekani kok piye? Pak Seno mana ya? Pak Seno mana ndelik to kowe pas tak wawancara kae aku wegah omonganmu mumet aku tok wawancara iki radong leh ngomong iya ayo bawani Mbak Elisa Nadyan wujud temong paksi bocah iki kaya kenjingan demit ana apa demit lho lah kowe iki nek omong biasa wae kagok nek nyuwara nyinden kok iso pas sukaramu ra kaya anggere arep nyinden ana sing ngengslupi slep ngono nyuwara iya monggo nek dikandani angel iya neno alus manis tur mrak ati wasawenggon kula penonton ora ming neng halaman Petrokimia Mbak Elisa niki channel awake dhewe sing kraya-raya melu sowan mrene penonton seluruh dunia wis mencapai 15.000 penonton. Wah, luar biasa. Dalam rangka ini ulang tahun Petrokimia yang ke-47 penontonnya ternyata nggak cuma di sini 15.000 satu channel ya Pak? Iya satu channel. Iya. Mangga. Golek isi podang kuning ipo bunga hengatiku iki sing cilok iki dari Ibu Tata Rahmat Pribadi. Ibu Tata Rahmat Pribadi. Nyuwun anu lagu Cinta Terbaik karo Salu.
Shallow. Shallow ki sing In a shallow. Itu lagunya Lady Gaga ya. Nganggo gamelan yo nganti mumet ndase ya, Pak. Antek momen dase. Iya. Ya. Udah ya. Nyanding bisa dadi tombo nggih matur suwun ya nene esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk ganti wengi eman yen nganti liya kang nyawa leyang tak sawang menco ing ngepak kancangan tak endi saka katun sarwi ngoceh dheweke ngalih menco tak suwon baca ngicih padang kuning agawe pikirku komeh setireng tak sawang katon manise ipo bunga yang nganti nyandeng selirane ora bakal atiku kekiwang liyan keluyuran menggoleki sing tak sayang ora mangko atiku tansaya ketruk tak sranani sendirian esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mibareng nggonku goleki ora krasa esuk eman yen nganti liya kang nyawa yang tak sawang menco ing ngepak kekencangan tak indi saka
bodangku Elisa, ya. iki mau sore mau aku neng poanu dene iki transit iki ketekan bocah cilik sing biyen neng Blitar tau tate melu nembang iya, lho. Lintang Kairo ya. Nah, aku seneng banget nek bocah cilik ngono kuwi gelem nembang, gelem nyuwara, gelem ngopeni budaya Jawa ki rasaku marem. Ya, undangan no. Ada ya? Ya. Adek Lintang Kairo. Ya, di mana piyaine? Ada? Hah? Bapake malah aku ngono. Mosok ya lanang, wedok ya cilik, cah cilik wedok. Ah. Cah cilik wedok. Nganggo apa? Ya. Dihormati mbot. Oh, ya. Oh, itu. Sudah. Dadah. Oh, Mbak Lintang ya iki no. Ya, wah iki suarane ampuh. Ya, suarane apik ya. Ki kaya cilikanku, Pak. Wah. Cilikamu gudiken kok. Asange cet to. Kaya Ya. karepku kaya ngene iki Nggih. cantik. Wis mulai do rawuh. Mungil. Ya. Derek Mangayu Bagya Ambal Warsa Petrokimia Gresik ngamping patang dosa 7. Nyuwun bajing loncat kagem sedaya pandemen wayang kulit ingkang rawuh wonten Gor Tridharma Petrokimia Gresik. Salam wayang lestari dumateng ingkang sampun rawuh. Mijarasa Jember, Mitra Jawilan Radio Swara Akrar Jember. Sena Walit Lumajang seneng nonton wayang kulit. Kantong bolong nganjuk Kertosana saking Prabu Ganep Setiawan. Oh iya. Waduh. Ya, sugeng dalu Mbak Lintang. Sugeng dalu ki. Nggih, cilikamu kaya ngene iki. Iyalah, cantik mungil. Ya. Cilikamu ki mbiyen ora arep dadi wong kok. Kok ora arep dadi wong to, Pak? Lahir ming sirah tok. Kasih rato. Iya, Ya kaya ngene ya cantik padake. Aduh. Mbak, tadi kesini sama siapa? Kalih sinten? Nggih kalih bapak kalih ibu. Oh, kalih bapak kalih ibu. Oh, iki sesuk kuwi kudune ya karo bapak karo ibu. Ya. Bapakmu dituntun gembel to bapakmu. Oh iya rapopo, bapakku wedhus rapopo senengane ngoneke. Kowe ngerti to? Rapopo kok. Gembel ki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Wong ya iso gembel. Wong ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo, Rambutnya dilebokke ning nggon kawah dadi wedhus gembel. rambutnya lebokke nang kawah dadi piye gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Oh, pandake kere. Yo, Mbak Lintang ajeng nyekar napa, Mbak? Nggih niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang ae padahal Lah lah. iki Padha. sinden kowe rung tau wani kaya ngono kuwi. Yo. Niki wonten pamundutan apa Pak Dalang? Niki wonten pamundutan gending Titipati Moduar. Yo, mati tenan sindene. Yo, matur sembah nuwun, Mbak. Panjenengan nyuwun apa Mbak Lintang? Ya. Niki wonten wah niku oke-oke bajing loncat lali janjine. Ya. Ajeng aturke napa? Nggih niki caping gunung mawon nggih. Siap nggih. Capek gunung. Wah, Ya. cantiknya. Ki mau mara neng transit terus anu Pak Bucange kula nderek belajar. Oke, pareng mawon mboten napa-napa. Ya, ngono ya, Mak. Mangga. Suarane aja kalah karo Elisa nggih. Ya, iki lho sing Lembut banget ya suaranya. Hah? Lembut. Lembut kowe swara Jawa teng pencalit kaya Oh, ya wis ben ora. Iya, Mbak. Saben bengi Wis duwe vibrasi barang saben bengi. Udah bisa gini-gini Iya. suaranya. Pengendange lagi mangan anggere ngono iki. Lali wisan. Lah iya. Ayo men semangat bocah cilik iki men semangat dijenglengke nggih Pak nggih. Nggih.
Kelas pinten sampean? Kula kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD? Nggih. SD pundi? SDN Kepung 2. Pundi niku daerah pundi? Karangdinaya Kepung Kediri Pare. Kediri Pare. Nggih. Kediri Pare. Oh, iki Kediri Pare we iso apik kok kowe iki Sulawesi. Ya tak ajar karo iki bocahe. Ayo, aja tok ajani sing purna-purna lho. Iku ana bocah cilik lho nek omong sing tata lho. Sing totol, sing halus-halus. Iya. Yen memajang Yen memajang mung karo omong karo apa? Mantep tenanan. Mantep. Mantep. Terus Mantep. Kembang wae. Nek ndi anak semene iki iso nembang ngono, wah mbok njaluk apa-apa tak turuti tenan. Iya. Anakmu ya iso to, Pak? Anakku nek nembang ingin ku teriak. Ambiar ming nirokke nggon HP kuwi lho, Pak. Iya. Aku pas kapan yo ndelok statusmu kok nyanyi ku ingin marah melampiaskan tapi ku hanya ngono kuwi ndelok aku. Anakku apalai lagu-lagu bahasa Indonesia. Apik tapi ne. Saiki nek ngundang mbokne mama. Mama? Wah, wis tak elekke aja ngeyel. Lah pas ana tamu bengok ndelok mbokne, "Ma, tamu." Mbokne tak unae galo, "Matamu dinekke aku." Matamu. Ayo. Matamu. Apik nek Bu kok senengane do ngeyel do ngundang mama. Nek Bu ki nek eneng tamu, Bu, tamu sopan. Nek ana tamu nek ngundang mama, mbokne iki, "Ma, tamu." Terus diwaris komburi, "Matamu kuwi." Nek Pak piye? Pak tamu. Nek Pak ya ora apa-apa. Iya. Pak kuwi malah Jawa, aja papa. Iya. Pak. Kali nggone dhewe kono ya Jawana wis kabeh iki. Bapakne Wiyaga iki undang-undangane papa. Ayah baru pulang nabuh ya. Geleleng tenan. Wiyaga. Ayah baru nunjuk. Ayo. Pacitan Sarwi Seneng kula nak. Mungkin tak sangoni ampun kuwatir. Tak sangoni niki duwite wis menumpuk 400. Dijaluk saiki wae. Iki sekon njaluk lagu ududetku dhewe. Oh, sekon njaluk lagu. Iki tak gawake sithik, Pak. Kowe kok gawak. Aku sing cedhak iki lho. Wis ora iso kowe iki ngulike ra jamak-jamak ngono kan. Engko tak tambahi no. Nggih. Nggo tumbas rok nggih. Kula nggih tumbas rok Pak Sene. Ora sudi. Jahat. Wah, seneng banget. Panas, monggo Mbak Lintang Kairo jenenge ya. Lintang Kairo. Kairo iki ibu ketang ndi? Kairo? Heeh. Ning Mesir. Bener. Ah iya. Padake.
Ini ki mantan nih Putri Mesir. Putri Mesir ki mumi wae. Milo, Cleopatra mumi ki kowe. Aku Cleopatra. Oh ya ora ya, Cleopatra ya dimumi situ. Ya wes kowe kadal Mesir. Setan. Iya. Bocah iki jan ra tau ngangkat derajatku bablas lho, Mas. Padahal iki mbiyen sing nemu aku, sing dadeke kaya ngene aku wis dindas-daske, dimatak-matakke, dikarunekke kadal Mesir. Iya. Ngono ya, Mak. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Aku ngerti kowe muni ngono iki mergo kowe melu ngadeg dadine. Mene ana sing wong maringi terus tok tampani. Lah ya mari sini lah entar. Nah. Aja gelem, Dik. Engko dijaluk nek ana sing maringi ya. Iya. Nadyan wadon sarta Rung di bojo to sa? Dereng. So nek entuk bojo, tak ngandani karo kowe, nek pengen bocahe kaya ngene iki kudu tenanan. Ya, saat pertama kali bulan madu melakukan hubungan kuwi maca ayat-ayat sing kira-kira kuwi bisa marai bocah ki sok pinter. Paling ora arep mlebu kamar ki Al-Fatihah ping 100. Ping 100. Ping 100. Angel bang gitu. Ora angel kuwi kok ping 100 cepet wae. Ping 100 cepet. Terus mlebu kamar saling berpandangan pun harus membaca Al-Fatihah. Oh, ping 150. Mau 100 tambah 100. Tengok neng ngamben ki nyawang sawang-sawangan bojone ki Al-Fatihah sik ping. Oh, bocah esuk pinter ngene iki. Wis arep mapan mulai turu jejer kae Al-Fatihah ping 250. Ya sila esuk. Ah, kene ngerti. Mbah, tak sido-sido nek ngono kuwi. Lah sido-sido. Iya. Iya. Ino mande banyu iya nggih mangga dek jaman ber ya wah jan seneng aku ya aku nek nyeru ngono iki rasane kaya atiku keloro-loro kae lho kaya bocah cilik semene kok gelem nembang caping gunung moko cah cilik semene iki rata-rata iki saiki deloken lagune rak mesti lagu-lagu sing lagu modern saya sing ngerti HP nganggo HP mesti lagune bangsa barat iya kaya jali-jali oh lagu barat kok jali-jali lah Jakarta iki barat tudu. Oh iya bener. Iku ya termasuk barat. Barate kene. Barate kene. Ya, monggo Mbak, apa Lintang Kairo? Ya. Dek zaman berjuang Zora kelingan anak
Mangga. Oh, dapat saweran. Terima kasih Pak, matur sembah nuwun. Disa Dek, disa aja dinahke Pak Deseno. Bisa wae. Eta anggep iki aku dalang ngongso banget. Iya. Ora arep njaluk aku, malah engko tak tambahi nek aja kuwatir. Iya. Kae jane Mary kae sing dikeki ming kowe. Kae nek ora isin mesti disa Dek, Pak, aku mana mesti ngono. Iya, gandeng isin ya. Kan sesuk-esuk aku njaluke. Pak Seno, mau bengi durung ngono kuwi. Cah kok gubete. Ya, ya. Jarene wis menang keturutan sing Gelang. Mangga. Syukur bisa nyabang gunung desa Rati Raja. Barengi saya. Masih bersama Mungsuhe Bintang Kairo. Oh
ya tak tambahi no. Rasa munggah rene. Coba ndak kedisian kae. Ora iki dienggo anu kok iki wis Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya, aja. Tak jupuk. Nggih, matur suwun ya wis. Tak tambahi, Dik. Bacake cah tipes aku yo. Kae. Go bali. Oh, ini ada dari Pak ini. Ambil dari Pak Dirut. Terima kasih Pak. Saya juga dapat. Terima kasih. Maaf ya. Dapat lagi dari mami aku. Dari ini ada. Woi. Kok sing 50 go aku ya, Dek. Oh, aku dine dhewe. Makasih. Makasih ya, Dek Lintang Kairo. Kowe ya tegel nyekel idit ngono kuwi. Ora, iki engko tak nehke. Nah. Oh, makasih Pak. Jan. Wes bali engko nggo sangu sesasi. Sing yo rasa Pak, rasa. Oh, ada lagi itu. Ambil dari Pak Joko. Pak Joko. Oh, Mbak Elisa. Aku padahal njaluk lho aku. Nggih, matur. Makasih Pak Joko. Iya. Wis ditonton. Aku umpama dadi kowe, dhuwit sing tak tampani iki tak keke bocah iki kok. Iki engko tak keke kok. Iki engko bali. Iki engko apa? Bariki. Bariki apa nek cara aku ya diseseni piye kae. Nyodik nggo kowe kabeh. Saiki ya, Pak. Iya. Tenane, Pak. Kae, kalau meneh kae. Udah lagi. Ambil lagi, Dek. Nanti buat jajan sesasi. Sing diparingi iki kowe. Elisa Pak Lisa Lintang. Oh, Lisa. Pada ke Elisa lho iki tenanan lho iki. Elisa tenanan lho. Terima kasih Pak. Nggih, matur Pak Joko. Oke, tos. Weh. Ngajak dagel iki Pak Joko iki. Ngajak Makasih dagel. Pak. Lumayan ya. Jaluk Dek, nek aku tak jaluk. Nggih, salim sik. Salim karo Pak D. Pak D, aja Pak D, aja manut kae. Malih Pak D, ngono kuwi cepet. Pak D sing duwe kae didelikke kae lho. Ning ngisor bantal isih ana meneh. Jaluk. Ora ono ya kowe iki, mbok ora gawe-gawe to, Sa. Wis ora ono. Ya, wah. Ya luar biasa Dek Lintang Kairo, Pak. Jangan berhenti tresno karo budaya Jawa nggih, Mbak. Ya, sampai besok ya. Belajar terus, nggih. Amin. Wah, ya ampun. Nah, salim karo Simbok. Heeh. Simbok De Prastiwi. Wah, jan bocah iki seneng nek dadi cah cilik ngono kae ya. Tur dasare ya pinter, ya iso. Iya. Pinter, suarane apik, lembut. Ya, matur suwun. Ya, Mbak Lintang saka Kediri Pare. Ya, Kediri Pare. Iya. Matur sembah nuwun. Dempen Dek suwaning Blitar ya Mbak Lintang kuwi ya rawuh. Nggih, ya sama Pak Bupati. Ya. Matur suwun ya Mbak nggih. Jauh-jauh. Besok tanggal 8 rawuh teng Tulungagung nggih Mbak Lintang. Ya. Oh jelas wong entuk dhuwit ngene iki ya cuman ya aku ya gelem kok. Ora, kowe kok meri iki ngopo, Wong iki padha tresnane, padha trenyuh penggalihe bapak-bapak direktur ibu-ibu sing lenggah kuwi terus bocah semono kok iso nembang. Ya, terus diparingi nek kaya sak kowe iki ora apa ora. Ora wasa ya, Pak. Ya, ora masuk tipen. Iya. Sesuk aku tak yo ngono lah melu sapa tak nyanyi bebek adus sekali. Modal bebek adus sekali. Ning nganggo rok jendak. Ya ampun, Pak. Iya. Yo gentenan. Nggih, sip. Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Yo. Monggo. Tatin lover akeh banget ning kene. Oke, luar biasa. Yo, awas. Ya. Sugeng dalu, Pak. So ramah biasanya. Dalu, Pak. Meneng wae. Mau si Dek Lintang dikei aku kok kira-kira dikei ora ya? Kei wengko kei mori. Kok mari lho. Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah kali. Kalah Lintang. Nah, suarane sing vibranya yo. Vibrasine top. Tembange ya pas karo nada. Ya, betul. Lurung karuan pas wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi. Ora ya, kok
ngepas dhewe. Iya. Ngepas ki apa ta? Hah? Ngepas ki Rasa apa? dikandani, Eri Sarasa dikandani. Ngono. Pas apane sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Yo, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kathah wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo wis ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan piye. Udah jadi. Iya, kaget aku. Iya. Matur suwun. Sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok. Ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman to. Oh nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh, kau nggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu nggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Presiden Elisa Ursar Salaso Ya, dudu sama bintang aja, tamu. sama aja. Presiden. nggak- Iya podo wae. Kok padha? Kan sing ditulis kowe. Sik gawe nembangi malah wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah iso dhuwur muni kabeh. Kok iso dhuwur muni Apa? kabeh? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ra wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, yen masih ngilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Aku ayu. wonten muni nggih. Apa sah? Bodek. Ayu-ayu bodek. Apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budek. Ya bodek. Kok bodek? Ya bodek, kowe bodek. Budek, dek. Bodek. Hmm. Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. Ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Boten lah. Sesideman gak dibawani. Nggih. Ano neno. Ya, yang pertama. Nggih. Wiwitane Wah, aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau lintang Kairo nyanyi Hmm. dikeploki entuk saweran. Elisa Ursar Salaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki dapur sisan ngomong. Kaya pada manuk. digabur. Kaya doro wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakepan sing kedua. Wis ngawingi. Nah, tenan. Napa? Cakepan kedua diteruske. Wah kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakepan kedua aku krungu. Nah Terus yo bar kuwi. diteruske. Diteruske. Nah, Bar kuwi? Ayo muni. Yo wis wong cakepan kedua diteruske. Kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku ki. Nah, coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Oh iki yo. Nah, Ah, kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Mbak diteruske nganti engko rampung. Ah. Wis cetok-cetok kowe denger yang ayo di sini. krungu lho. Mending ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. terus piye aku ben cedak dalange? Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin kok. Ingin apa? Ingin ku Ingin- teriak. Ingin ngantil. Ya. Anderek sang pake Pria pria. punya selera. Kayak jargon. Prio bagus, dia omongi Pak Seno prio punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wong iki.
Pria punya selera, Pak Senomo ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng priya tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jang budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing jelas ki kono udah aku. Pria bagus Kang olah budaya neno sowan menyang kota gedhe ayo sa Wah, engko gajimu dilongi lho. iya beres Nah, ki aku. kuwi lho kuwi engko tak bagi loro Ki nggon aku, duduk konamu. Bendera terus kayung yon neno selendang kuning Kang Sangking kang sangking bukir sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no ya nyane Bapak Haji Sukron Suwondo Sukron Suwondo saking Blitar Blitar suara kurang pramana ning wasis ngungrum hangung marang bendoro hangung romarang bendoro Tatin Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis kowe aja gelem nek jak gentenan sawu tanggung jawabe dhewe-dhewe kok aku dipendel iki ya apa dipendel iki apa kowe ngono wedi aku nih ya ora jenenge apa jenenge pendeli iki ngene lho matane di melok ngene iki lho pendeliki iya pendeli iki pendeliki iya pendeli iki pende ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya padha petuk ya heeh petuk kabeh sak dalange barang kuwi dalang ya petuk ya ora nek aku ya iya ya mung kudu nglawehi ya ning karo sindet budek iki nek ora nyuara seru ora cetha ya dirampungke Tin terus ngono kuwi nggih nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek terus piye aku ki ngomong apa ya ora ono ngomong apa kok lah mau ketek aja ngomong iki mau dehem ya ngono oh tak kira nek ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora iya nek ora dirangkani ora ayo iki ngandel ora kali ngomong ora jelas tenan kok jelas Tin kula kowe mau teko jam pira kula jam pira mau ya sah jam 6 jam 6 transit nendi ten stadion karo sapa kali kanca-kanca apa iki piye ora cetha to mboten Nene Sa oke Elisa maju iya oh tetep ora dong tetep mau teko jam pira Sa jam 6 jam 6 karo sapa kali konco-konco sedaya numpak apa numpak bus apa iki bariki mengko aku mangan jelas bar ngendan krungu to iya Kaisa aku ra isa pripun jam pira teko kene jam 6 karo sapa kanca-kanca numpak apa mbak bis bajingan ngono heh
Tetep ora jelas kowe Lah ning iki. ngarepe jelas kowe mau mburi ra jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Burine iki sok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis Teko jam pira? jam 6. Wis macam ngono. Hah? Nah. Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa ta jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku pingmu lancang. Macang durung mau takone ngono weh, kowe ra krungu Aku pingin bodek. lancang kowe. Kok lancang? Lah kok ora jelas kok wis jelas. Loh, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Orisa krungu. Bodek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ra jelas dalange. Yo dirampunke. Terus Terus no sesideman. Monggo. Luwih becik patenan timbang Keneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yusuf utawa rapate krungu mamae Yusuf ditunggu di belakang kelir. Oh iya. Diumumkan saka Kediri. Oh iya, monggo. Nana liwat kincange alismu
Lestari Handayani. Untuk saweran lumayan ki mau ya saya. Nggih lumayan banget. Iya. Piro, Mbak? Piro? Piro iki? 100. Lumayan. Lumayan dalange ora ngenei ning yo. Engko kok pipis ning pom. Nek mandek pom iki lho. Nggo ngopo sa? Ke pipis. 2000 lho, lumayan. Ah iya. Ya, ora apa-apa. Ya Mbak Ayu iki engking sing ngresake bajing loncat ana piyai 4 nek ora 5. Ya. Ya. Nawala. Mbak Ayu monggo. Mbak Ayu Purwalestari. Monggo jumeneng Mbak Ayu ya. Ya. Ini dulu kecilnya kayak Lintang Kairo ya Pak, udah Sama? nyindan Mbak Ayu. Oh iya kaya lintang dus gembel. Lintang dos gembel. Ya, ya dibawani cara Sunda. Ya. Bajing loncat. Ya, bajing loncat ben nganti kepleh-kepleh bajinge ya ben. Ya. Apa-apa. Monggo. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung Kapengkur. Basa Sunda. Gunung Galunggung. Ya, tak artekke nek kowe ora paham. Oh iya, iso. Ngerti napa? Wah, lah aku ning Sunda iki sadurunge 2 tahun 95 tekan tahun 2006. Oh iya, suwe ning Sunda. Suwe nak. Yo, artine apa iki mau Gunung Ayo cetha Gunung Galunggung. Terus Gunung Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Rencana ning Gunung Galunggung liwat Sumedang rung tekan ngono wis ketunjang. Oh iya. Asli ngono kuwi. Wis ta percaya aku. Oh iya. Terus Telaga. Heeh. Sakawayana. Sangkawaya. Nak artine sekitarnya. Oh. Jadi Beda apa? iki Sumedang ki sakbare ketunjang kuwi terus ngliwati Telaga dan sekitarnya Sangkawaya. Melipir. Heeh, wis mlipir Telaga. Terus Trang kicik.
Trangkicik apa, Pak? Hah? Trangkicik apa? Trangkicik iki dadi bar tekan tlaga kuwi terus do trangkicik nang kono. Ayo apa trangkicik? Wis yo engko tak omongke. Ora reti. Ora ngerti to? Ora. Padha. Trangkicik terus sik. Di tengah gua. Nah, ning sekitare tlaga kuwi ana guwa terus kono do dienggo trangkicik. Iya. Berarti ora reti. Ning gua trangkicik ki ngopo to? Wis kowe rasa cerewet meneng wae. Iya, kegiatan di gua adalah trangkicik. Heeh. Trangkicik adalah Tak wis engko gampang tak critake. Iya. Engko tak omongi engko. saiki Do ning guwa ki do trangkicik. ning gua trangkicik. Terus e Dunungna dunungnak nggone. Dununge. Nek cara Bandung dunungnak, kuwi nek cara Yojo nggone. Oh. Lek do trangkicik ning tengah guwa peteng ora ngerti nggone. Oh iya. apa ora sangu senter, Pak? Arti kok tok pancai. Oh, Ngerti apa peteng rak ya sangu senter. Aku do ora sangu kok endi iki kok kepetengan kaya ngene terus. ulah pundung tulis sungkur lan sungkan. Mudyar nek saiki kowe. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Ha iki ulah pundung iki dadi peteng ora ngerti nggone graya-graya entuk kempol. Oh. Lah kok tekan kempol bareng. Ah terus kesandung tersungkur ulan sungkar. Iya. Tiba tersungkar, tersungkur. Yo, terus artine tok diteyan graya-graya bareng ketemu terus muni wonge wah gedhi tenan kuwi nek cara Sundana tek diteyan. Oh iya. Terus tarim. Nah, terus ngundang kancane, "Rim, tarim." Arep didudui kuwi. Oh iya. Tarim. Tarim. Nah, tarim, kuwi tarim melayu neng. Terus Tarim mah raga wayana. terus ditawani, kowe gelem ra Rim? Tawanin apa? Lha kuwi mau terima raga wayanya kon nampa ragane tarim kuwi terus tarim tawani gelem ra Rim? Ya wis gampang ngono. Teruse. Ngancik. Nah, tarim terus ngancik. Ya iya. Kuwi ngawur kuwi. Nek do percaya ya padha gobloke. Wong aku ya meh ngawur. Ngawur lah terus. Ngancik di negara hati. Sunda. Basa Sunda iki Maya. Basa Sunda. Wong Sunda kuwi batine pinter-pinter lho nok. Oh iya lho. Aku tahu kok neng Bandung kono ki neng pasar tuku pelem. Oh iya. Liwat ngarepe cah nom-nom ki dunekke mangga, Pak. Lho, kok ngerti ya aku ngono. Kok ngerti nek aku tuku pelem tak baleni meneh aku nggawa pelem meneh. Liwat ngarepe cah nom-nom ki mangga, Pak. Ngono ki. Kok ngerti ya bareng kowe aku sing ketiga tuku salak. Oh, kono muni mangga, Pak. Du, salak aku ya. Mangga ki monggo. Ha iya bedane akeh kok ana terminal kewirangan meneh aku. Iya. Neng kono ki nek atos ira wis. Heeh. Aku neng kamar mandi didodok wong Sunda. Mang atos. Mang atos. Waduh aku arep jawab apa iki? Ora encer aku ya. Bola atos ki wis. Iya. Iki wis muni encer aku ya. Iya. Mangga. Ning nang nelelek nggo terakhir putrane Mas Sun iki. Ya. Men nembang, Mbak iki Mbak Ayu sik. Monggo yuk.
ayo mangga. Bajing luncah. Ya. Bajing luncah, bajing luncah, kastanan. Aduh, abdi lepat narasa Iya, Mang Uder. Wah, lebakan.
sik. Suarane ya apik apa? Moto. Kacamata. Kacamata lho, Pak. Kacamata ya. Matane dicupok. Umure isih 24 taun wis ngau kacamata. Mripat ki nek rusak ora gagas umur kok nok. Iya. Oke bocah cilik sing ngau kacamata ya pirang-pirang ngono ya. Heeh. Ayo ting gentenan sing terakhir ayo. Ya. Ya Mbak Mbak Anting, Anting Lambang Sih. Ya. Iya piyai saka Jawa Timur. Ya. Sekolahe neng isi Ngayuja mula ya. Ben supaya wong wedok kok oleh mlaku kaya wong golek wedi to iki jane. Iya. Ya wis. Sugeng dalu. Dumateng para bapak-bapak dan ibu-ibu yang sampun rawuh mriki. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Anting putrane Mas Sun Gondrong. Heeh. Ayo aja nganti mirang-mirangke bapakmu suaramu sing apik. Ya. Nggih. Cara Banyuwangi wae grajakan ya kena. Rasa kowe dhewe. Duet. Duet terus apa? Mbak Elisa men leren kowe iki nyambut gawe kok. Yo. Nganggo bawa iki. Dibawani. Tapi ini lagi serak ketok kene. Oh, Pak Deyo dipakai to. Metenceng ki ngopo? Ora mesti mer kali Mbak Elisa ya. Anu, dibawani sing rendah wae suara nembak. Nganu wae, bawane napa Pak De? Manut. Manutan. Manut kowe isamu apa? Yo. Blambiangan wae ya. Ya blambiangan, wis sagu kok blambiangan kok yo. Mambiat maya. Yo, ge wis. Mambiat maya. Terus Kok enek toh? Kok ra janjian ya Mas? ora iki pancen niate pancen ngono kuwi kok yo. Suarane gendeng belam yangan. Wah, jan top tenan suarane ya. Iya. Wo, kuwi cincing-cincing jarike iki ngapa ya? Sumuk. Sumuk-sumuk ora kena. Titik wes titik. Sinden ki ora kena dicincingke jarike. Sing sopan. Nah, sing rapet. Sikile rapet ora ngono kuwi. Nuswan toro Yo dhuwur lho iki, Ting. Banyu. Wah. Aja diceceng. Diunggahke tekan dhuwur aku men. Oh, berarti dek iki manut suarane nek swara dhuwur, dek cincinge ya dhuwur. dur. Nggih. Medek. Parang niki. Sangarmu wong gon-gonmu dhewe kok. Aduh. Banyu wangi. Ya, iki saya dhuwur kene arek cincing. Wong sikile kaya tela ngono kok. Lumayan lho Pak De. Lumayan apa? Rada langsing. Langsing apa? Bar munggah tangga ning gor mau lho. Ulonku. Ya. Dene Pak Dene gak apa-apa nduk dicincang rada dhuwur ngoten ku. Ayo kono sak karepmu. Segara
Deloken lho Mas. Ya terus. Lor lan kidul. Lor kidul. Setare kaya Power Rangers. Sinden. Mangkel iki karo pengen dange soalé dari ning ngono kuwi langsung Kuwi sinden po calon gali kowe. Sinden metal. Oh iya, wis Metal. sakarmu, sarung kaya metal. sapi metal. Ayo ming dibelah sesuk delok enggak. Ya. Lor kidul alas. Angker. Ya. Kang Kalibya. Kang kalian liat. Lahiran Kediri, apa sesuk ora sah bali ning Yogya, bali nang Kediri wae. Oh, ya ning Yogya wae. Sekolah. Oh iya, kuliah oh iya. Semester 4 ning isi Yogya kono. Bam. Biangan Ya. belam biangan. Ya. Ojo takon seneng susah kaki Tanah. tanah indah ku meyaring taman sari nosweng Ya, monggo, ya Mbak Anting. Kerajakan Banyuwangi Raina Bengi sing tau sepi Tanah wadon susah hati lungguh nang pasir-pasiran semyur-semyuran eretoan mano-mano seliweran Ya. Bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng
penuh beribaran lanang wadon uber-uberan. Gandeng tangan nang pinggiran, pinggir pesisir Kerajakan. Bisik-bisik samayangan, materi janji urip bareng. Sir-siran angin gandengan, kebun asli yang luar-luar. Sir-siran angin gandengan, kebun asli yang luar-luar. Matur nuwun. Nuwun Bante. Jogetane pas saiki ya. Pinter ta aku Pak De. Apik. Heeh, wis gelem sinau barang. Mengli mlaku sok dipenerke. Iya, li mlaku kok cah wedok kok kaya wah jan ya wis ora apa-apa. Matur nuwun Mbak Elisa. Ya. Niki sampun nggih Pak nggih. Nek ora diteruske ngundak kentekan wektu lakone ora kecekel no. Ya. Ya diteruske dhisik Mak. Ya critane teruske no. Ya tak derekke. Monggo nggih.